Renungan Batinan GKJ Purwantara ing dinten menika Setu Wage 13 Desember 2020 kaliyan kawula Edi Supriyono saking Pepandan Blukerto. Pasinaon ing wekdal enjang menika kapedhek saking seratan kitab Mazmur 37 ayat ingkang kaping 20 dumugi 17 ingkang mekaten suraosipun. Wiwit aku isih enom nganti saiki wis tuwa, aku durung tau nyumurupi wong mursid kategakake utawa anak putune padha luru-luru pangan. Saben dina nandhokake kawelasan lan ngutangi sarta anak putune padha dadi berkah. Kedahana marang piyala sarta nglakonana kabecikan, temah pamanggonmu lestari ing salawase. Mekaten sabda pangandikanipun Gusti. Rahayu kagem tiyang ingkang sami purun midhangetaken lan kersa nindakaken. Maranatha. Amin. Ngaturaken sugeng enjang Bapak Ibu ingkang kinasih ing Gusti Yesus Kristus. Ing wekdal menika kita sadaya sampun lumebet ing Minggu Advent ingkang kaping kalih. Pramila sumangga kita sami nyawisaken samudayanipun manah punapa dene redana kagem kaluhuraken asmanipun Gusti Yesus Kristus ingkang badhe kita prengeti kelahiranipun ing tanggal selangkung Desember menika. Bapak Ibu ingkang kinasih dening Gusti Yesus Kristus, pasinaon ing wanci enjang menika kaparingan jejer becik nguwahake kelanggengan. Bapak Ibu ingkang kinasih dening Gusti Yesus Kristus, tiyang ingkang sami nindakaken pagesangan menika temtunipun nggadahi pangarep-arep saking Gusti Yesus Kristus. Pangarep-arep menika nindakaken kabecikan tentu kemawon boten ngantos nglampahi dados pengemis utawi dados kere. Lan tiyang menika inggih nindakaken kabecikan lan purun nderek Gusti kanthi tulus. Tentu kemawon tiyang menika katepihaken saking bilai temahan tiyang menika dados tiyang ingkang lestantun ing gesangipun. Kados ing kasrat ingkang kasrat wonten ing selatan Zabur 37 ayat 7a ingkang mekaten, kowe menengo ana ing ngarsane Sang Yehuwa lan nganti antiya marang Sang Yehuwa. Amin. Panuntun panyuras ing wanci menika, tiyang ingkang sanget nggadahi pangarep-arep saking Gusti,
metu boten badhe kapiran. Semoga kita ndedonga. Matur suwun Gusti. Awit panuntune ing pagesangan kawula, mugi pangarep-arep kawula menika saged nguwuhaken kasaenan lan kasembadan. Matur suwun Gusti. Amin.